Ayo wong 10 joget ning kene, engko sing apik tak jumukne door prize kae. Mergo enek undian. Ngono, Raden Isih. Kuwi sing lungguh ning kono minggir. Ayo. Ayo, Kakung Putri boleh? Heeh, boleh. Nggih. Yo, tayup ke yo. Mas Naryo cekel Mas. Ngono kene, yo. Tolong Mas Gayeng door prize Sri Huning gendenge. Sri Huning mandap lesung jumenglung ngono. Waduh. Mriki lho ayo adep-adepan ya Mas. Yo, Malah ngajak Tutik, Uun, Bukesi penyindane karo dulurku wedok. Yo. Mbah menawi tasih kondang. Monggo pinarak mriki mangestoni dhateng kanca temandang Karabah. Kantun mat-matan kancane akeh mergo tiktokan dagangane laris mergo tiktokan bojone digendak wong mergo mula hati-hati main tiktokan. Timun dicampur manggis guyub rukun bareng Nomo ati pinaka
gotong royong lutang gandengan tangan bersahaja sing dadi kok mboten seleh ngoten tegese niku lho. Ora usah diseleh niku ben dijupuk dhewe kok. Malah kula niki saben sowan wonten Madiun mareme kados mekaten lho, Bah. Niki nggih rekor ing atase sampun jam kalih penonton Madiun tasih semanten kathahipun. Ini bukti bahwa Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang Indonesia. Niku lho, Bah. Wong dalang kondange akeh sing kok Madiun lho, Mas. Leres. Mulai Mbah Manto, Kaibon, terus Mbah Gondobuana Ndolopo, Mbah Bincok Kajang. Dadi sing terakhir iki ora patek kondang kabeh. Sinten? Yogi Kota. Dadi alhamdulillah mulai rumiyin pakeliran Madiun menika dalang Madiun menika kados Mas Sakri kuwi apene sapa to rame men. Ganggu kok. Patenono kuwi.
Nang ngomong kok gonggongan dhewe. Lek ngrembug dalang malah niki ingkang teng panggung menika putra-putra panjenengan generasi hebat wonten Madiun, wonten Mas Yogi Bagong, wonten Mas Lulut, Mas Adit lho niku. Niku anak Kang Sakri Aditya Krisna niku. Lah nggih. Kula dalang Madiun Mas Yogi bagus kabeh. Lah nika kuwi Sunaryo Bejo utama menika. Nika nggih dalang. Nggih. Nika Wagub Jawa Timur nika nggih. Oh, sanes. Lah Sunaryo Saking Jumok. wah saking Jumok. Saking Jumok. Sing ajeng enten pom bensin mini nika lho. Terus Mas Haji Anom Surata menika Nggih. menawi ngendika malah pangane larise niku ten daerah Madiun. Mekaten. Madiun menika Mas Anom mboten nate kondur karena orang Madiun itu penikmat penggemar wayang kulit dan pemerhati wayang kulit. Milanipun dalu menika nggih mboten buyar mergo arep kingko jane maling iki Nakula apa Sadewa niku rak pengen sumerep mangke ngaten. Ah nggih, nggih. Ya. Kula kinten ngopo sebabe ora kondur mergo ngenteni Doorpress. Mboten nggih, Pak? Mboten Doorpress apa wong Madiun apa gumun kali hadiah. Mampu nggih. Wong mampu. Nggih. Dan pengen nopo mawon Madiun murah. Nggih. Daerah liya jek maem sego kuwi sik larang Madiun 5.000 tambah peweyek lho. Pecel niku medhi. Pecel pincuk dong jati Madiun ku 5.000 tasih entuk peyek ning yo renek penduduk iblas. Ya kur tepung tok kacane renek. Ora enak isen-isen. Wah, nggih Madiun niku Tahu tepo nika nggih nyus lho lek Madiun. nggih, mula tembung tepo niku nggih ten Madiun niku, nek ten riyane rak lontong ngoten. Nggih. Tahu tepo nek Teng Solo nika tahu kupat. tahu kupat mriki tepo Mas. Waduh, sakniki sradek cilik-cilik. Biyen tahu tepo niku bentuke kek anu tampah niku kaya Vespa niku lho Mas. Teng Cemunuk ngoten. Perian nggih ngoten tegese niku tahu terus diblebet kalih ndok ngoten nika. Oh, nek niku tahu tek, niku Mojokertonan niku. Oh, ngaten. Tahu tek nek mriki nggih napa niku lha kala. Nggih. Tepo terus sambele ra dipedes, diulek langsung, kecape cap tawon, delene ireng. Wah, terus brambange sarane brambang larang, Nggih. dirajangi klopo. Rasane kaya neraki cangkem kae niku. Obise mentah, waduh sampai mentah sletrine. Nggih. Wah, duduhe agung itu mak seruput iki buatene luwe kabeh mikir. Cangkeme kirun ya marai ngiler ngono. Wah, Madiun ciri khas kok Mas mun Nggih. saestu. Saya tentrem, saya ayem, jenjem permanem barenge ngasta bawat adil wonten ing Kadipaten Madiun Bapa Hariwur kalian Bapa Purnomo Hadi nggih Pak. Dereng enten setengah tahun. Monggo dipun dongake Mas Hari kalian Mas Dokter Purnomo panu dimen makarya riyen. Nggih. Makarya riyen mengke nek wis 3 tahun, 4 tahun nembe saged dipun raosaken. Lah niki nembe pinten dina mawon wis kenek dirasake kali masyarakat Madiun kembalinya budaya Jawa gamelan Kabupaten muni malih niku. Niku sisa dirasakne Madiun ki rasa dipameri neko-neko cengker bolak-balik tanggapne wayang ngene suweneng. Pun kangenan niku Pun nggih. klangenan. Nggih maindit nggih. Kula niku jaman niku Mbah Tarom, Nggih. wakil bupatine terus Pak Is. ingkang ngasta tasik Pak Junaidi Oh, iya. Mahendra. Lengseripun Pak Mahendra, Mbah Tarom gantos bupati, kula niku godha Mas. Godha pripun? Pergi pendopo mudagrahan niku gamelane wis kuno banget. Kuno. Dilaras ya wis mboten anu terus
kula matur Pak Mahendra nyuwun kenang-kenangan terus kula pesenaken Mbah Tentrem saderenge moneter. Rikala semanten reginipun sampun 50 yuta. Komplit gamelan Pandhawa nek sakniki nggih sekitar 50 sak miliar. Nggih, leres. 400 yuta niku gamelan nyar blimbingan rancake enten lambange Kabupaten Madiun. Nggih. Rikala Mbah Tarom ngasta niku tiap malam Jumat dituthuk nggih uyon-uyon. Bareng Mbah Tarom lengser 5 tahun nggo kandang tikus hancur total. Reman-eman. Saestu niku dituthuk nggih nembe Mas Hariworo Yanto kalian Mas Dr. Purnomo Hadi rawuh kundur saking pelantikan langsung jujuk pendopo. Kula nangis Mas. Nggih. Gamelan kula resiki niku ora kok ngrasani napa niku pemerintahan mboten. Kula ini ngomong kali Guntur niku. Kula tiliki ton mudah-grab Mas, astagfirullahaladzim. Gamelan niku rupane ra karuan. Hancur niku. Nggih. Lah kula ken ngresiki lah kok nuwun sewu ora mbongkar rahasia. Maaf Pak Bupati, akhirnya terbukaan. Nggih. Lah kok muni ta? Enek salah satu sing tukang ngurusi muni. Lah mboten enten anggarane. Tak ragati Mas. 2 yuta tak resiki tak bayarne kok. Sumpah. Ora njaluk ijol aku. Anggaran pribadi jenengan. Anggaran pribadi wong mampu kok. Waduh. Nggih. Saenget kula nalika kula sowan wonten Ndopo nika lak enten 2 set to nika. Tunggal gamelan lami, tunggal enggal. Nggih, sing enggal niku keng Mbah Tentrem. Monggo sakniki golek gamelan kaya ngoten niku angel. Mergo Mbah Tentrem ya wis kapundhut, bahane saiki angel. Timah angel. Timah angel niku sakniki sekitar 1 miliar, Mas. Nggih. Gamelan pendopo niku. Niku komplit blimbingan kabeh. Top niku. Niki JR kula pesen iki tabuh. Ya nggone jumo. Gawe snicel ayam iki semono. Iki tabuh kudu ukuran anyar, lah engko ditelukne Mas Cukrik. Nggih. Ya ta? Nggih, Mas Cukrik. Mas Cukrik kon nglaras, kon lambang gamelane anyar dilap sing resik, digaweke tutup. Nek arep ditabuh lagi dibuka. Nggih. Mengke sing nabuh yo rombongan aja kok sanggar sitok-tok. Ngono per kecamatan kaya Mbah Tarom biyen pilang kenceng terus apa ki Saradan Karin Jiwan ngirim anggota paling ora ya teko dinas Pak Guru dadi terus dadine Praja Laras. Praja Laras asale. Nggih. Mas yo aku ki duwe sanggar Peyuh tim kula gusur Mas. Sarjana kabeh. Ya kudu rombongan ben ketok guyupe Madiun. Masuk. Masuk. Nggih. Masuk abahe. Masuk kok. Kali sanggar guna carita niku nggih siswani nggih kathah. Nggih. Nek Mbak Uunu sanggare sakniki nglatih sinden-sinden niku. Nggih. Sae nggih, Pak. Oh, pun diwarai selamat datang. Bah niku tandak ya, Bah. Niku tembange tandak. Aku lagi mantu dalem panjenengan Bukesi ya luar biasa nglumpukne cah cilik. Pendaftaran kemarin tak pantu 100 siswa yang melok belajar di Sanggar Madangkara ora karepmu niku. Sanggar Madangkara. Lah ya kuwi. Nggih, nggih. Hujan luar. Madangkara ora karepmu. Sanggar Madangkara. Nggih niki anu sapa kenduk Mbah Tarom lenggahke karemane ya aturana to. Napa niku? Sakniki ngeten mawon. Pripun? Dorpres ning kita manggone Mas. Niku. Mriku. Ayo wong 10 joget ning kene, engko sing apik tak jumukne Dorpres kae. Mergo enek undian. Ngono, Raden Isih. Kuwi sing lungguh ning kono minggir. Ayo. Ayo, Kakung Putri boleh? Heeh, boleh. Nggih. Yo, tayubke ayo. Mas Naryo cekel Mas. Ngono kene yo. Tolong Mas Gayeng dorprese Sri Huning gendenge. Sri Huning mandhap lesung jumenglung ngono. Waduh. Mriki lho ayo adep-adepan ya Mas. Adep-adepan yo jejer 5-5.
Wis ta, ya wedok ya oleh. Oleh iso anake sapa ku. Ngonyol-ngonyol. Ngono, adep-adepan, jejer ana. Ya. Adep-adepan, Mas, adep-adepan. Mas Edi melu joget. Adep-adepan. Ya. Kono lho, Yu. Kono lho. Jejer adep-adepan. Nah, 55 66 ya. Pinten Mas Gayeng? Wakeh to? Kene. Ben adep-adepan kok. Kowe po njaluk tak imami apa piye kok malah madhep rek. Kaya tarweh. Adep-adepan kados dansa nika lho. Radio Ombo iki malah dhewe ning kene iki piye iki. Ah, jejer. Yah, wedok tok ya. Ya. Monggo. Adep-adepan ya ampun, Pak. Ya taman kawak-kawak wangel-angel omongan. Apa kuwi? Boyo. Paguyupane jenenge. Anu nduk kes beri kita komplit uun jelengen anak sing tuwek jilbabe nganggo kerlip-kerlip sampai kaya odong-odong lho jelengen. Wah iya. Nyeni kok Madiun nyeni kok, Bang. Ya ya manis manja grup ya. Manis manja grup. Totonen Mas Gayeng kon adep-adepan kok ben simpangan. Tayupan Madiun ben simpangan ya. Monggo dipun anu endi to gendermu ki ora muni uyo. Mungkin iki golek ngeng kok dadak malah ilang ki lho. Ya Dek. Sri Huning Mustika Taubat urung labut ya kowe terus aku ngaban. Boyo pati. Yo. Karawase mirat moyo. Tepuk tangannya Luar biasa. Tayo kowe urene. Sri Huning Jatan Grahita kang ngrinoso kadange pribadi Wirat Moyo putranira sira lawe Asik. Tambah umur. Wes lulus sama bupati tapi Kuning putrane ngabdi wangsa pati nalikaning kuning kapupuhing madya Asik. Bram lawan minak jingga
khusus sing joget langsung ngadep panitia dapat door prize. Maju manu mas ben maju rono, ayo langsung jalan. Episode berikutnya penonton yang belakang khusus ibu-ibu. Di samping door prize nanti ada saweran. Ora penak. Neng ngarepe Mbah Tarom. Kuwi Kang Gus Bandono enek ora Kang Gus Bandono. Dari AU. Hadir juga Mas Gus Bandono mau sore rawuh juga hadir pengusaha-pengusaha muda dari Cauruban ada Kafi Himi terus ada Duan ki apa skin apa Evisa skin juga besok pagi di Aston saya sama Percil Guyon Maton bersama pengusaha-pengusaha muda Madiun. Tepuk tangan untuk para pengusaha generasi muda Madiun. Oke, ada Pak Iswanto Tasil Lenggah, Pak Dandim komplit. Ayo, yo Rono. Persiapan ibu-ibu belakang sing wis gak oleh melok lho ki. Ayo bapak-bapak juga boleh ten ngajenge Mbah Tarom, monggo. Baris madhep ten Pak Bupati. 10. Ora entek door prize gampang-gampang. Oke, monggo. Lenggah dhisik ngadep Pak Bupati. Canting joli. Bah, niki mangke walang kekek nggih. Walang kekek nggih. Tonten ono. Nggih. Maksude niki enten sing mundhut ngoten. Ya walang kekek ya kena walang kadung. Man paman. Nggih. Suwi ra metu. Nggih. Wong bedang kepalang kali. Iki istilahnya tayub doro-doro Mas. Oh iya. Putung ning kata. Putung wote. Putung wote. Tak sengguh putung atine. Mesti wis tau krungu iki para iki kuno. Canting gleyong man paman wong bedang kepalang gedhong mandek mayong ngenteni sepine Sariman rawuh plek ketepu wong lanang golek ala wayah golek bisa ala wayah golek bisa jalali lo bangun bisa jalali lo golek sampun samekta wonten sasana ingkang kepareng badhe ambeksa nampi sampur wontenipun syukuran dawah meja ceko guys sampur salajengipun mangke siap riyen nggih Bu urung wayahe ayo Mas Bagus malangan yo ceko mohon perhatian wonten salebetipun tayub ditata lan sing guyub ingkang menampi sampur wonten mlebet tayub mboten angsal mbeta senjata tajem. Wah, kaya to curit, kaya to glati, kaya dom bundel.
Kaya to. Layur. Lan ugi mboten pareng mbeta wontenipun. Ngono piyen. Mboten angsal beta senjata api kaya to pistol. Bedil kaya to medalange rung tau roh. Lah ngertine dhek semang muter. Lah aku ngerti lek bake Ceko tak kira lek Ciko niku lho bake. Ceko malah. Ceko wis bener nggih ayo. Ceko. Ayo. Gending ingkang badhe katur wontenipun eling-eling. Wah, iki. Eling-eling dipun tayupaken ning ning nong ning ning ngono kae. Satriya. Ngono. Isor karepmu, dhuwur karepmu. Gose. Nek iso budal ae kok. Oh. Ngapunten senes gusur marai angel tuan. Iki tayub mediunan. Oke. Gendeng eling-eling kagem ngeling-eling sedaya perjuangan kita dateng harmonis, ayo dieling-eling kabeh guyub rukun, ngeling-eling Kabupaten Madiun sudah nggak ada perbedaan, nggak ada perselisihan, adanya satu harmonis bersaja bangun Madiun. Eling-eling monggo katuraken mengke dawah lelagonipun napa kuwi capek gunung ngono ae wis penak senengane Pak Bupati monggo lho Yastatu nambuh Sang Rama Bhargawa. Genku ya enek wis genah muni serangan. Hop, serampak. Harum kondoriya kandung manoe apa mano
Bote golek doorpress. Lungguh nang gletak kok. Piye kuwi ciri khase ngono. Lho, ndang gletak, ndang gletak, ndang gletak. Jenggelek bali maneh. Arum kontore kandung. Manune apa? Mano podang pencokane papa gedang. Ojo mencok papa gedang. Mencok sing tukang dal. Re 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 tau kita. Ayo, doorpress Indonesia engko ngatekna. Ayo doorpress yang dilunglungne Pak Gayeng. Panitia, panitia. Doorpress dilungne bendang jenggelek. Nah, engko bendang jenggelek. Aja ngalih sik lho, urung bar lho. Sing bar kae entuk doorpress lho. Ah, Lagune pembantuku iki. ayo doorpress kok angel men ngene kan wakeh ngono ya. Nggih lah ya. Iya. Niki cocok nih. Ini ndang rampung doorpress-e. Nggih. Iya kok. Nggih. Kudu ubet ngene iki. Tur ora mung nampa ya, Lah, nganggo kreasi, ah. gawe karya. Ken pelok Mas, ken Nggih. pelok Mas. Waliin sarungmu Mas. Ya, oke. Wis langsung wis joget entuk doorpress. Ya, sik gletak neh. Pun. Yo, oke. Yo kanca neng kisik gembira. Asik. Mas, mas, mas sodo diplek. Langsung balik. Karo joget langsung balik gone duwe. Ngarepe tara aja ditinggal katri baden ati ora. Kaya sing eling iku kaya panjene Tayupan yo ngono aja kaget kowe ngendhek tak gon-gon. Wis lenggah-lenggah. Wis bar, wis. Lho bayang. Tasik kata. Hadiah aja akeh. Anu Mas Gayeng dinggo yoga. Sinden sik, sinden sik. Sinden itu doorpress. Ora akeh kok, ben duwe kenang-kenangan. Dan sinden ra sedeng. Ben duwe kenang-kenangan. Oke. Monggo. Anu sindene joget kabeh. Mangsane. Oke, sik pangkur slendro. Nenge. Anu apa ki Susilo apa Kang Bejo ke nek ngarani? Hah? Susilo Permati ben lah payep ya. Milih dhewe-dhewe kuwi. Ayo ndak disipen. Dulurku wedok rasa melok ngadeg. Ayo. Sing biasane anu 5 Uun Tuti. Nih, yo maju. Dian Birgita, Umi. Heeh. Nah, 5. Dian terus anu yogane Antok. Dian Antok. Nggih. Matur Ora nuwun. rasa oyo-oyoan kuwi isine radio. Kok disetel warta berita Kabupaten Madiun. Cek Mas. Entek. Sik, engko kanggo yoga, yogane yo kerja. Ben untuk kenang-kenangan kabeh, tepuk tangan untuk yoga. Waduh. Engko nek kurang Mas, nek komodor prese kanggo yoga kurang oleh nggawa kenong sitok-sitok. Kok kempul.
Yo, ngajak Tuti, Uun, Bukesi penyindane karo dulurku wedok. Yo. Ya ampun iki nyepelekne. Badhe nyangoni to, Mbah? Kukur-kukur aku watel. Belakang aku bar tak kapalna barang malah nyermuh. Sak bolong barang ya nekat. Ya iya kok nekat yo. Nggih. Pangkur ya ta. Bukesi pangkur bungku tabani Bu meneng. Sing iso keket uun nek ngampe gak sinaune kang bejo teten. Titenono tenan. Tak mone Pak Prapto. Yo. Oh paling ora hadiahe HP. Wis. Yo, pangkur, Kang pangkur Mas ya.
bablas pawon. Muga-muga Indonesia kusun madun menjadi baldatun thayyibatun baratun ghafur. Mari tepuk tangan. Amin. Oke petukan patih bestak iki. Lah sing iso trateni ya abahe ya bangsa ngono kuwi ya. Iki lha aku nang pucuk gununge petuk. Nggih to, Pak. Kok sepeda motor elek, nubane renek. Niki malah kula mboten klegewa, secara spontanitas mengangkat ndudah mutiara kependhem khasanah budaya ing mapan wonten Madiun niki wau Bah, Tayupan niki wau. Niki sing nyipta niku kula taun 87 dadi duta kesenian di Taman Mini Indonesia Indah. Wah. Beto Tayupan. Lah kula rundingan kalih Kang Bejo. Nggih. Niki mboten kok pangkur jane. Lah kok nggih. Mudune sambung gilang barang. Anu, mudune ning saka Gambir Sawit tuh mudune sambung gilang. Bablaske serampat orek-orek terus blandong. No, niki jenenge Gambyong Susilo Permati. Dateng dicipta niku tahun 87 barenge lagu Masyarakat Madiun sengkot ambangun. Nek mboten lepat niku bupatine Tasik Pak Bambang Kusbandono nek mboten lepat. Dadi kula niku saking kawake ning Kabupaten Madiun. Learn by in order to become clever. Yes. Kalau bangsa Indonesia itu menjadi badatun harus dengan berseni itu dengan berdua bergurau dengan teman-temannya. Oke, kalau ingin menjadi orang yang oke. Cakak semung. Timbang nanggap dagelan liyane ra lucu wong loro ke malah padha ra kena di angel dicencangi wong loro ki. Over Mas. Kelihatannya malam ini dieselnya mati ya. Peteng dedet kok kacamata. Dados nuwun sewu Pak Bupati untuk Dinas Pendidikan Pariwisata dan Budaya. Kita punya Gambyong Susilo Permati. Saya masih iso ngajari sithik. Jadi nanti ben gak awake dhewe melok Gambyong Solo. Nah, nggih. Ben gak melok Parianom Solo, Pangkur Solo. Jadi kita garap Madiun. Insya Allah nanti nggak tahu tahun depan kita melawat lagi
Taman Mini kita tampilkan lagi untuk Pak Guma, untuk masyarakat Madiun yang di Jakarta. Allahumma amin. Wes dijudahne. Kula wau jane sore marai anu Mas, kula dalu ten Jonegoro sesuk aston gak kepikiran. Pak Bupati Rawuh papak dongkrek, lenggah, gambyong Susilo Permati, penyerahan gunungan diiringi dongkrek. Mergo dongkrek ya khas Madiun ya wis belas gak diopeni. Ha iki arep tak openi neh. Setuju? Setuju. Masuk. Masuk Pak Kiron. Oh, jos. Musuh patih bestak wis. Nan kok ngono. Niki tayupan gak khas Madiun. Nggih. Nah, apa dur prese sik akeh. Lungguh yoga. Kuyogo. Lah terus sing nabuh sapa dadak yogane kon joget ki kaya. Dadak. Ayo Mas ndang dumene nggo pengrawit. Anu, nuwun sewu Mas ya. Nggih. Ya aja dilalekne Madiun mat-matan ya. Wong sing delok ya ora ngalih kok dadak. Nggih. Anu. Oh iya. Rombak kalih. Aku judek wong wis gendeng ora. Kayak arep foto sesuk. Wong wis gendeng ora-ora awakmu njaluk ora-orakmu lah aku judek tenan. Bangga. Napa sing klasik, Mbak? Wasitati. Iya kanca-kanca pengrawit ya. Anu pepeling. Nggih. Iki Pak Anom ya mirsani kok. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng KRT KP Kanjeng Sinto lan Kanjeng Edi Wirasumi SHMM. Alhamdulillah. Kula kintunaken dumateng Mbah No Kulit. Oh nggih enten wau. Ugi dumateng Bapak Nur Walidi dan rekan-rekan mantan Kades Kuwu Malirejo. Oke, ugi kula kintunaken dumateng sedaya Wakil Rakyat DPRD Kabupaten Madiun ingkang dalu punika monitor ugi hadir di lokasi. Tepuk tangan untuk wakil-wakil rakyat kita. Madiun. Yes. Ugi dipun pundhut kalian Mbah No Kulit. Nggih, pepeling cocok niki, Pak. Peling. Ugi dipun pundhut kalian Bapak Haji Suhendi. Nggih. Wis rasa meri-merinan pokoke njupuk dhewe. Nggih. Piantun pira to pengrawite? 12. Ciri pengrawite pira 12? Nggih. Wong teko 15 kon mulih 3. Iya, kakean anggaran. Anggarane ra nutut. Ugi kula aturaken dumateng Ketua Poktan Kelompok Tani Bapak Suhadi. Nggih. Pun Mbah nipun kula waos niki. Marem penggali nggih. Bawani Mas. Ya Mas, Taslim. Ya. Wasitati saking prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe Ki ngene to, kono mung sentuk borong. Ya kuriki. Lah moko yogane pira to ki pengrawite? Wong 30 hadiahe kur pira iki? Bar jam pira aku sarak delok Sadewa kengko piye? Dadak wis ora iso ben ngono. Anu iki engko didoleh. Didol nggih kas. Dibukas ngono wis ngono. Kasidi. Iki kompore. Kompor paling nang omah ya ora ndek beras rasa. Dandakne apa? Salat
kang limang waktu. Alhamdulillah ndorona kula karo Sadiwa ora sida tinuduh. Wis tenang. Ora iso dituduh dadi maling. Wis temu. Pun temu nggih. Pusaka napa ta, Pak? Keris udan, Mas. Udan Mas Glan iki. Kaya nemu barang kaya ngono lho. Njeke Kang Jainal. Iya. Wis temu keris udan Mas. Jebul niki. Londo ki ra diapusi tak apusi kerisku ki wedi. Wah. Lah Mbah Hasim. Wah, nggih. Zaman Pak Kang Karno nglesot ning nggone Mbah Hasim. Mbah Hasim ki mbahe Gus Dur. Aku ya anteke Gus Dur. Kopi pas ya murite Gus Dur. Saipul murite Gus Dur. Kaji Jenal malah kancane Gus Dur. Kok ora dadi presiden aku kowe iki lho. Aku ya gumun. Londo iso kalahe karo Yoker. Karo As kuwi Jepang. Indong Yoker ya boyoke pedhot dek akhire 4-1. Oke. Nang gedung. Kudu tansah dipun lampahi nanu iku cagak agama. Pakarti ingkang pripun, Mas? Pakarti kang luhur Ngedoaken tindak napa, Mas? ngedoken tumindak mungkar. ora ya ngerti urip ta Mas. Monggo kula pun mboten urip. ning Quran. Merdeka. Innal faksa inna sholata tanhanil faksa wal munkar. Kuwi nek diwajahne cara Mekah. Inna sholata bansa anil faksa wal munkar. Amin. Ya iya, salat ki ngedohke tumindak mungkar. Nek slot ki ngrusak sak. Nek ngeslot Malah slot. Cocok ki nek karo aku. Yakti urip mangya tentrem lair batin Nonano bekja donya akhirat Ketoke Pak Ruspanan kabura-buran. malah Gatot Kaca. Nggih. Mangga pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Yo. La
Ibu-ibu tasik lenggah sedaya. Alhamdulillah sembah nuwun. Ibu Hari Wuryanto, Ibu Dr. Purnomo, sedaya tasik lenggah. Niki ra tanggal 20. Dina niki ra 20. Nggih. Sesuk wis 21. Kartini nggih. Ya, dindingamu Mas. Yo, bareng. Yo ngiras Kartinian sisan. Karena ibu-ibu kita ini Kartini masa kini termasuk sinden-sinden ini juga Kartini masa kini berjuang untuk budaya, berjuang untuk keluarga. Ibu kita Kartini Putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini, merdeka bangsa, merdeka kaumnya, untuk merdeka. Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. kasih ibu Sepakat kita tak terikat sepanjang masa, hanya memberi, tak harap kembali. Langit sang surya menyinari dunia. Iso engki ya ayo nggih. Bah nggih. 21 April Nggih. ngiras pantes hormat dumateng ibu-ibu sedaya. Leres nggih. Alhamdulillah bar niki gending candhaipun tindake sang petir. Mandap saking gudhe. Matur nuwun, tepuk siap tangan selalu. untuk warga Kabupaten Madiun. Madiun. Harmonis bersahaja. Bersahaja tetap jaya Madiun kita semuanya.